Kelingan po? Ngertine ngimpi tak ngomong. Jare stres nganu stroke. Mbakne siapa? Ya. Mbakne siapa? Disik-disik Kesmanto. Tri Tri siapa? Prawoto. Itu iki sapa meneh? Itu iki lali. Kowe ra ngerti. Keswanto, Prawoto, Tri, Kesmanto. Krismanto, Limo iki tok. Keswanto, Prawoto, Tri, Krismanto, sijine Nugroho, apa sapa? Mbok sing cilik dhek iki sapa? Lali. Sing cilik dhewe Krismanto. Krismanto cilik dhewe. Nganu ki Prawoto wong sing dhisik iki Kesmanto, Tri, Prawoto. Itu 5 nek, 4 paling. 5. Bapakne isih ta kuwi. J. Yo kar. Mama lanang. Mama lanang ya. Ning le mama lanang ya wis tuwa maune ora. Kayak rene kae bergas ora. Oh, sik ngene bantu kae. Oh. Sambut. Ano saure ta? Iya, saure. Nang daleme